kape karo Gusti. Utane sore sing dadi saksi. Nalika kape iki tak lakoni ikhlas ati, muga Gusti maringi dalan sing tak pingini. Hati suci tekan tulo sesandingan, ojo mu iso tinggal ketenangan. Apa mengkonyo iki wis ilang salah suci, apakah ono sing iso ngarep.
tentune kowe ngerti tresno ku nomor siji
ceritanya. Say